kok ngiwangi sedikit ya nggih biyane jauh pas barengan ngantenan dina iki dene masyaallah ibune nang ngaketa ibune putrane sing putri ana sing nang Klaten ana sing nang Bantul dadi iki ning nyun sewu sak kecekel ning kula goleke ijol sing luwih apik ngono iki pengantar kula nggih niki asmanipun Mbak Neti niki Sinden Kondang Lanyo Jogarto Pendar Eseno Nugroho Mbak Neti berdiri berdiri ini tak doa awan ini dan ini dia ini sing ngongkok kali timbangannya Mbak Neti tinggal timur rana ponco ini tak boleh gimana ini poncomu sing seko isi utawa seko PGRI honoran di sing sono bang sakit pak coba Mbak Citra Mbak Citra ada Alhamdulillah, ini berdarah mulut yang bintang ini. Sisa nanti timbali menang ini, akhirnya ganti menang ini wongnya. Benarak lah, oke. Mulut yang ngapain itu Bapak Ibu, kok kenapa sih ngerasani kok beda kalau pinggir-pinggir ini. Ini seru ya, beda ya. Ya, mana anak rupa masih anak rego. Apa itu dengan ini? Kayak mana kuih lima waktu salat ingwa Bukti warga di tengah bangsa-bangsa
ada susu. Kau tinggalin mata ini pasaran tu. Sikap kuning.
sing mlebu ning kene iki sing kali gedhe ukurane. Allah Akbar. Miturut pengamatan dan penelitian, sing paling gede teng kotak niki niki. Sing paling cilik niki. Sing sedengan niki. Berarti angane nang kene iki 2000-an, 5000-an, 10000-an. Alhamdulillah. Jenengan niku Bu, tak aturi desa. Rezeki kalih duit niku bedane apa to? Iku ndak terjadi kesalahpahaman to mriki. Nek jenengan entuk duit ning ngarane entuk. Lah ngoten kok ora. Padahal duit niku gaweane manungsa. Ning rezeki niku ciptaane Allah. Rezeki niku mboten ning wujud duit. Iso rezeki niku kahanan kampung sing tentrem ngeten iki di. Bojo sing solehah niku. Anak sing alim-alim mang soleh-solehah niku. Duit niki dudu ukuran rezeki. Jenengan arep golek rezeki tuku pirang miliar ora bakal iso. Mergo duit niki biasane menungso ning rezeki niku paringane Gusti Allah. Kulo jenengan nak nanjake rezeki ning Gusti Allah rasah hitungan. Mong Gusti Allah limaringe ora hitungan. Piye nek kok kan cocok dene. Yo ono sing batin ngono kuwi. Kene yo do ngetokke dompet kiyaine dene yo urung pos iki. Kula jenengan supaya nek pas ora maneman, ketika jenengan weruh kotak impak mubeng, ati dicoto o aku konso sedekah. Terus ya nggih. Mungkin nek wis ati ngomong sedekah, ati jero ki perintah dompete tokno. Ya tok e dompet kabut pendeng kok. Empi lho tak sambat-sambatan metu kok. Nah wis dompet metu, ati perintah meneh sing paling jero dompete bukaan. Buka dompet ki abot pendeng. Enteng rasa tangan limo dijilur kowe kebuka lho. Basam dompet kebuka, duwite tenan. Duwite iki ta Bu? Dudut duit ki abot pendeng. Enteng. Ora ono sekilo kok. Mula nak wis dibuka dompete, njur drijine kon goleki. Aku tiru-tiru piantun kene wae. Lah umume lah ya iki mau to jenenge. Dene danake ra umum nek ra padha. Oh, rambok ya. Dene sak muni tok ning 2000. Oh, duwene ora ngandel. Ora ngandel nek duwene ning 2000. Potongan. Nak jenengan ini ngetoni ning duwene 2000 tenanan. Yo, iki dompet iki gawonen. Kok balekke meneh. Rawani to. Lihat enggak tentune. Nak jenengan duwe dompet kok wis ini duit. Rezeki ini Gusti Allah wujude duit ya cewek. Perangan rezeki ini kok. Aja diaku kuwi duitku. Iku titipane Gusti Allah. Mula makene nek wonten kotak infak keten iki balekke wong niku sing duwe Gusti Allah kok balekke ning dalane Gusti Allah, kula rasa tanggung-tanggung. Terluwun. Aku ki mung ngono takon ngetung ki kok. Pirbet ngeten iki, Pak Dedur ngeten iki, lah iki jajane atine iki kepengin nyemplungi kono. Ning ati sing paling jero. Ojo. Ojo. Tanggamu ki sing supitan ki sih telu sih papa. Ki kena sak nggon bojo. Golek adine. Iki wis ora ketimbangane sing biru-biru mau lho. Sing ungu mau lho. Arep
lebok kene-kene iki yo ati ngomong meneh aja. Anak ini sekolah ini lebih suwe lah. Itu pula sing tali cilik ganti kene iki ya sene. Arep dicemploke ngeten iki calon sing gondeli. Mun nak masuk angin kena mbok kawani. Akhire mlebu. Niki kedadian ngeten iki mbok menawa ana sing dirasa ngeten iki, betul Pak? Umum nggih? Nggih. Nuwun sewu. Nak wis kebacut kula matur iki rejeki titipane Gusti Allah kuwi dudu duwitku sing marake abot niki wae. Mula iki duwit titipane Gusti. Nak sedekah kuwi rasa itu. Kiai kok nyah-nyah kaya ngono ya. Mergo Pak Kiai iki ngerti hukum sedekah kuwi satu kebaikan ditinggalke menjadi 10 kebaikan. Dadi nek sing sedekah 2000 mengko baline iso 20000. Ha sing 200 iki engko bali iso tikel ping 10 ya. Jenengan rezeki aja dudu nganggo dhuwit. Mergo dhuwit niku mboten ukurane rezeki. Dhuwit niku perangane saka rezeki. Ya sewu nggih. Mangke nek jenengan iki diparingi nek mumpamane jenengan diparingi dhuwit kok dianggep niku perangane rezeki. Sithik disyukuri akeh disyukuri. Dadi mangke men dadi ahli syukur nikmat Allahumma. Amin. Saget amin ya Bu nggih. Kalau jenengan punten lagi, kalau bingung ya, jenengan lagi main tambah remen kali awal sodako, awal jariah, lu ditinggal ke tradisi teng masyarakat miliki, tesi onten wujud gendurina. Ye, buku pengetan sedino kali dinten hari tekan pitung dinten piantun sedo, onten pengetan dinten hari besar Islam, mulut dan sawalan mungkin lu judul Quran selikuran nasab binu galane malah ajeng Ramadan wonten ing nyadranan wonten sesuk sasi ngarep utawi taun ngarep sasi ngarep saged iki Muharraman wonten. Nah niku saking senenge dhe kepengin sedekah piantun orang duwe wae wani golek utangan kanggo ngetokke sedekah tumpengan. Leres ya? Kalau ini kena piantun seneng sodakoh wujud daharan kardusnya teniku uripe senajan to pas-pasan ning atine uripe tentrem lan ayam Allahumma. Amin. Joko panjenengan wonge sugih bekasa omahe tingkat ning kok ora tau dendureke kira-kira ning kene piye. Mesti bedo kahanane. Leres nggih? Nah, kula sing niku sing kepenak niku ngeten iki. Seneng kendurenan sedekah luar biasa, kancane pikiran-pikiran dungane mustajab. Apa meneh jenengan ngaturi piyani kondongane nek tumpengan nek sedekahan niku wah luar biasa. Kula sesuk tak nyatra rasa ngundang kiai kono-kono. Tentang ini ya megah kok amin mas. Lalu rana keterangan ini kira-kira ini itu punya. Ini tombok rongetos ewu ini. Tenang aja. Loh kiai kok nyati Allah ini ending bu. Oh jenjeng kan aja salah tombok. Aku gak sih rongetos mau juga karo gak wonten. Sopo ngerti sih dorong ewu nanti ini mau kilim lumpuk ke angel. Ngerti arep pengajian seminggu ini golek trigonan belakang. Dia mati dari sapu dubungnya sakit payu sakuntil 5000 aku dosa ngomriki kutunya kok ya mbak karena ini di harus ngaji aku ngelum mbak ayo ayo gue kudul gue tekan kini yang dalam ini kok ada bakul cilok mbak kan ini udah tumbas kaya
Ya iki njuk ya Mbah, ini gotik 5000. Oh sing 3000. Oh ya Mbah. 3000 kuwi sok kok Mbah entuk 3 duduk. 3000 timbal ning stagenan ngeten iki. Terus bae iki ngomong kok rasa njaluk jajan nang yo ya. Eh mbok menawa kono kerdus mubeng iki 2000 tak ijol tekono. Ya Mbah, aku kok yen entuk tas kresek ya Mbah. Niku luwih barokah timbangane sing 200.000 iki mau. Sebab sing 200.000 iki gampang golekane kuwi turane le nyawone mumbengi. Jenengan kok apa-apa. Iki dadi gampang to, Bu. Iki mumbengi saka kono tekan kene jebulane wis mlebu ning dompet saka ngi. Oh duduh aku ini loh, hak yang jantik tak cek dikini. Gustaw lo tuh ngobel siapa? Mungkin anak-anak lo lima ribu lo kayak bingung. Wah damar weh, ngah ngelak kenapa orang-orang sakit apa ya bung ya? Jadi nak sodako rasa hitungan mergono po sodako niku nanjaki rezekini Gusti Allah kuki duwite awake sakit apa ya? Sakit apa ya? Kita bisa baru ke bung jenekan kandung lombok ketu lombok di bawah pas panenan regane aku sang gitu gitu saat ini gini gitu ya? Ini lupa pengen turangnya bung Aku sih meneh iki. Gula sih uang guna lukas banget sih mau. Bu, neng Ramadan begini pulang dengan kafe pun dididik tarbiyah. Jadi neng pulang Ramadan pemanfaatnya piantun cuma poso, atine tansa eling kali Gusti Allah kerumah dan atine ayam. Terus tuminda amal sodakoh soleh wih rasa di ngopo rasa di poso iya iya. Mulut tengah jitu dibuat pulang Ramadan itu buka bersama, sahur bersama, tadarusan ora bakal kekurangan wujud dharan, betul? Saking kepenak ini makmur ke kersane Gusti Allah Subhanallah. Kula niki antun cerita Bu kedadian piantun kuwi nak nduwe sifat medhi cetir itu ternyata gadise Kanjeng Nabi asatriyu koribu ilallah nak wong lomo kuwi cedhak kalih Gusti Allah kok sok baleni al-bakiru ba'idun minallah nak wong medit wong cetil kuwi agung saka Gusti Allah. Wis aku kula critani wonten piantun sing duwe sifat niku saking medite sak kabupaten iki kenal kabeh. Saking medite sak kabupaten kenal kabeh. Neng masjid, si masjid niki mau kan di konco. Niki tu si nom-noman, neng pun kasek lenika dari Joko Tuwo. Neng masjid kan di konco, jamaah lain bar jamaah dewi nelumbu, merkoran si gelem dijak omong-omongan, merkos si paten masjid rakarwa. Dan dilarang. Pasar bodoh niku Bu, ono santri putri mulih saking pondok niku tertarik. Ya. Sampo-sampo kok anteng men. Pasar biasane. Kok ae kaya mesti belakang. Kok sakke. Nek kok piye-piye anteng, gak alim to. Pasar kenal karo kae. Mulo ngene kok pegah, bukan karo gak omong-omongan. Niku sifate mesti kira karuan. Aku kepingin dari bujunya aku nanti dibangun oleh kosok orang mbak tak niati mbak menunggu dari bujuku sini ini lho lulusan kodok itu bisa merubah sifatnya medit dari rumah nekat nyur baru kaya Gusti Allah kelakon nanti nanti singkat cerita
umur nikahan kalian medit di kelas sesasi rong sasi medite soyo nemen. Tak durungin nikahan aku goreng bandeng. Niku eseh turang ndas karo bumbute nggo kucinge. Mbah sampe nikah entek ning karek rene. Nah, rong sasi durung ana perubahan. Mbah seneng sasi wonten perubahan napa total. Ketika garwane niki nyuwun sewu hamil aku ngantek setunggal wulan niku kepengin jenengane nak penginan ketika hamil niku teng nggih tengah lor niku jenenge nyidang. Nembung karo garwane iki kok Mas apa Dik kula kok ajeng maem niku wegah maem niku wegah apa-apa ana niku kok kepengin golek sing ora ana. Lah apa kowe iki nggih Mas kula kok nyidang. Lah kepengin maem apa Dik kula kepengin maem gak kedus. Ampok medhita kaya ngopo sing nembung garwane gek hamil sing sambuk. Wis kowe ning omah Dik tak tukokke. Medhit mangkat kamangka omah gede kendaraan roda papat dhewe niku le lumo milih numpak bis motor medit to nak teng mriki ya jujukane pasar Sawangan niku tekan pasar Sawangan teng mriku wis kondang wong pedagang niku kok do kenal aku medit lagi anu-anu ning lawan pasar niku medit ning pasar lho medit ning pasar ana sing alok meneh ngopo bis ngono kuwi golek ndas pedus ngene. Ah, golek ndas pedus ning kene sing larang. Larang iki piro 3000. Kowe tak delok nang Jogja kono. Mbering Arjo, kono ki entuk 45.000. Pikiran medhit, Bu. Kacek 15.000. Wah, tak lakonane numpak pit motor saka Sawangan tebas tekan Jogja iki. Nang Jogja bulane yo kasing tepung. Pedagang pasar beringat dulu, medit semua Sawangan tekan ini. Ngopo Dik, harus boleh tidak sedul. Neng kini saya larang, jari ini untuk 45. Neng kini 45, aku nak gelin yang pasar Klewer Solo. Neng kono itu 15.000. Hitung itu, kok masuk nih tekan kono, kok itu kortingan semuanya, saya ketemu. Medit bu, maka gobel sekok. Bari matuk bagas arep ning pasar daerah lagi tekan pelajar ujian terus paharan kamu orang nganggu mantol tumpak di motor ngeyok neng pinggir dalan teng dalem omah tingkat sing ngarepe ana cakruk ana regole udanan becus niku kadem dilalak sing duwe dalem niku kok preso awe-awe sing pembantune yo dalem Pak kok ana piantun leren ngiyuk ning ngarepan kae mbok diaturi pinarasan. Mesake yo nggih Pak, dibuka ke lawang regole. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam, Mbak. Nyuwun sewu, nderek ngiyuk. Mbok jenengan katrang pinarak lebet. Wah, mboten mangke gak ditukani mboten. Wong sing akeh niku sing gak ngandel dalem, ya kula namung pembantu niki. Mbok Mas, yo yo dereke. Mbok niki wau Bu panti awak kebobos. Mlebu ning ruang tamu. Monggo Mas Binarak. Wah, nyuwun sewu, Pak. Niki klebus pun mboten sah dipikir. Niki pun kok siapke kaos sak celana anyar dereng nate kula nggih, dereng nate kula topi ning teng lemari iki manggon jati. Mbek Bu, sak jike ra tau tuku kaos. Mergo duwe kaos iki dunduman tate. Dadi yang medit nih tenen nih Jo lo sabar rebu kune nganti partai sama niku juga kaget jadi gak tau tuh bu tau sakit senengnya juga ganti lega kursi Mas semoga niki kopi ini tunjuk ini mau lu ya rati joli ya anja nah nanti lu ngomong-ngomong ke kampung dong Mas ini ganti pun lagi nih jadi ya lu penyarak tengging riko ke kamar maem dahar kula direncang. Wah mboten Pak, sakate mboten Pak ora ya niki kula nggih rencang. Pungkir monggo. Mesti niki wae atine nedhit. Napa Bu? Oh niki ten laporan komandan Kajen. Dina Liyono. Wah, Allah subhanallah luar biasa. 2000 nang iso kerupuk semene.
jenengan kepalih Bu. Makempal Drono ingkang arupi arta bentuk rupiah jumlahipun bumbuipun angka cantik. Dijo 2 1 1 0 2 0 0. Rong yuto 110.200 rupiah. Nah, sing 2.000 dong bungai. Dene sewu kewaku 2.000. Apa tonganmu? Alhamdulillah. Kali ini saya penting banget ya, Bu. Langsung dereke tengkulan tamu. Kendaraan tenderiku wis temoto dibuka satu kopi pondaran iki kok jebulane sing disuguhke iki tong sendang dus. Monggo Mas Redar. Ingat. Monggo lek dijalan Mas. Gandeng medit iki wau. Letekan mriku iki kepengin golek dapet dus. Kok neng kono metamu tanpa sengaja kok disuguh tong sendang. Terus pikiran medit nembung. Pak, kalau bukan sama anteng itu, berikut niki angsal kalau bungkus. Enten nopo lagi waleh-waleh nopo, kalau tekan lagi saking Jogja ini, saking Niko, mau tuh saking Jogja Niko, kalau di aslinya saking Sawangan. Lah kok tekan lagi ini, aja patus das petus niki. Nopo Sawangan Niko, betul nopo onten ini kesenggaran sepeda ibu, waktu pun tekan Niko, dikandali nak jelenteng Jogja, itu patah dulu nopo ibu. Kalau teng Jogja orang Niko pak, ketemu kali baku yang das petus dikandali, nak teng Klewer, meriki, Niko itu limo nasewu. Jadi kalau teng bising Jogja Niko, ming patus das petus Niko, kok teng Niko jenengan suguh tong seng das petus. Oh, ngoten. Niki sing ngersakke bojo kula nembe ambil nyidang gas wedhus. Pun mboten sak kuwatir. Esuk wau ki pembantu kula ki blonjo ning Klewer iki tuku 5. Niki lagi kula masak loro ning kulkas nika kesih wonten 3 mangke kula gawake njenengan. Alhamdulillah, ora dikon langsung nyiduk. Medhit kok. Langsung nyiduk nguntuk nika Bu didang kelas. Lajeng mah niki pun Tenceng pun mari udah lipur di kamongko kulon ini pun jenengan ganteng di api itu yang ngeden kulon tak panggil yuk dan gak sih berdua saya tunggu pake ini sih berdua ini mau matur sumpah suun pak kulon tak pamit di hati-hati gini soko ruang makan neng kue golnar di jeneng ini kali sing di rumah omong-omongan belum jauh gak pak ngintri pun nah jenengan ini kok omah begini kalau ngerti di api ini ngerti ini burung tahu kenal kali itu kok lo mana raka ruang itu jenengan ini nyambut gawe ini nopo kalau nopo mungkin lo pegawai kecamatan Klaten ya nopo ya petugas sensus sensus ini tukang ngitungi tukang nyakiti masih jenengan nyakiti kok medit sak kabupaten Klaten. Ternyata piantun medit ini siji umure ora dawa. Oke matine nom. Mending. Lupute matine nom iki nek nikah mesti telat. Medit dingoso, rasa meneh mending. Sing telune mengko nak matine nom, bojone iki mau dibojo wong liya tinggalane mboroyokan wong loro karo bojo anyar. Waktu pun pak, nanti gue tak pamit mulut ngobrol. Tekan ngomak gue suruh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dek, ngapa mas? Nyok, gak sih pedes kan tuh. Kok nanti tekan sore? Jadi mau lintu, aduh. Gue masakan, gue baru masak kok malam. Gue lebar ke sambung gue. Turun gudang kayak ono wujudnya beras, ono wujudnya gabah, kirang-kirang kental, kirang-kirang tong, ketok di kabel. Haji bina, gue tak besok di kabel. Ojo ngati ngengeh sithik-sithik to. Enten napa iki perintah rasa-rasa kok nggih. Sing putri niki wae kalih masak wedhus.
syukur nikmat ya Allah ya Rabbin dah putus dah putus kok iso malik sinyal bojoku mau mangkati medit kok mulai dadi ya saat ini tak atur ke dulur kula ngir tengah janti ini pengen dadi wong medit kok wong lomo singgong yang bunang yang bunyi lomo tenang lomo bangannya singgong atas kerekan jadinya kepengen dadi diantur lomo bapak-bapak pengen lomo kok wong medit lomo nge oke bapak ingin duduk siap ya oke ya asmane kali ini Pak Parmo alhamdulillah anggennya pun sambung dan lupa sambung ya alhamdulillah sebintar telah pintar juga Pak Parmo setunggal oh buatan itu umumnya umumnya rata-rata sampai bulat ya rago pintar ya Pak ini 20.000 satu hari sak bungkus bu diudut ya itu 20.000 nak dipengki 10 dino 200.000 nak 30 dino sesasi 600 600.000 ya pak ya orang duit-duit ini kan ini utangan yang warung ya oke saat ini kalau tanya Pak Parmo dijawab dengan sesungguhnya jenengan Jumatan teng masjid jenengan niku sak Jumatan leboni kota Pak Miro kemutan rego apale wis saking apale ki ora didelok ya to padahal yo 2000 nanti mau ayo dibayangke ditung sing duduk sesasi 600.000 kok bingung ibadah sedekah ning daleme Gusti Allah kok tegel-tegelan gedene 10.000 limang Jumatan tegese ming 50.000 ayo dimatematika kuwi luwih penting ki donyane apa akhirate kowe wong medit kok wong lomo. Nah, jeblake medit wis tekan kene. Jenenge Parmo. Kok ada mesti lomo. Niki ora Pak Parmo ning burine kok menene. Dua nang sewu ya. Dua sewu ya kuwi. Ya sewu ya Pak ya. Iki gunane nang ngatos ya. Nah, tiwane kan sing 600.000 sing go sedekah Jumatan. Sing 10.000 sing duduk malah. Kira-kira buat pendek. Delok potongane Parmo ki abot iki. Kowe tak sewangake nggih. Jenengan sakit ngukur dhewe lah nggih. Dadi nak diantur kodis iki sing lomo nggih Bu nggih. Menawa komen ditresani Gusti Allah men caket kali Gusti Allah. Kula nyuwun sewu. Kangge nak diantur iki saking kudu dadi lomo insyaallah barokah mangke tanganipun Allahumma. Kesulitan apa jenengan sing dirasake niki bakal diubari kalau sing duwe kesulitan jenenge Gusti Allah. Mula rasa dol bingung-bingung nek jenengan kok kokian utang. Yuk rasa janjine Gusti Allah. Do Allah kula tak utangi lurus kok badhe sedekah nyakno. Gusti Allah kok dites. Gusti Allah kok di ubun boten sah jenengan matur-matur apa mau preso jenengan mangkat muni le salat ning ibadah ikhtiaripun insyaallah rezeki bakal tampo disangka-sangka tampo dikira-kira Allahumma repot kaya ngopo Bu ngerasa kaya ngopo yo siji caket kali Gusti Allah carane nindake salat mau mula kahanan iki ajeng kula rengkum dalam satu tembang wujudipun tatu kadengaripun Mas Kadat karanganipun Mas Didi Tempot almarhum sing enggak gimana nih enggak nanti enggak